Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah wa khairu mimma yajma'un. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ngarsanipun Romo Ustaz Mahfud dan sedaya para kiai wonten Pager Pelah Kecamatan Karangkobar Kabupaten Banjar Negara. Keluarga besar Majelis Taklim Rawdatul Hasanah, sedaya pimpinan Khadimul Majlis, pimpinan majelis ingkang tansah kula muliaken, para jamaah ingkang tansah kula tresnani kula hormati, warga masyarakat Pager Pelah dan seluruh desa sanesipun kepareng sama rawuh, ranting Pager Pelah Suriah dan Fidya Muslimat Faktayat GP Ansor Banser, rekan-rekan ita Ibnu IPPNU Karang Taruna, pemuda-pemudi Pager Pelah umumnya ingkang tansah kula hormati, kula tresnani, ingkang tansah kula hormati pemerintah Kecamatan Karangkobar, Bapak Camat, Pak dan Ramil, Pak Kapolsek seluruhnya yang hadir dan yang mewakili, pemerintah desa, Pak Cipris, sedaya perangkatipun, Pak Kepala Desa, sedaya perangkat, semua perangkat, KB perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Ingkang tansah kula hormati jajaran panitia, ingkang tansah kula muliaken, kula hormati para sesepuh, para penggede, para priyagung ingkang tansah kula hormati lan sedaya para jamaah, para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng Bapak Ibu kula tirikaken manjing bulan Sya'ban hari kedua. Saban dina pertama kala wingi dinten Jumat Pon, dinten menika dinten Setu Wage. Leres. Nggih, enjang Ahad Kliwon. Mulane nek masyarakat Pager Pelah ditakoni kepengin jenengan wong pada senenge tandur-tanduran, pada senengane buah-buahan, senengane sayur-sayuran, kira-kira nek kepengin manis ya kudu ngerti dina woh-wohane. Anak bocah takon kali gula masulin nggih. Lar nandur jeruk, kira-kira jeruknya manis kapan? Kepengin manis bisa pun besok nek panen nek Setu Kliwon, mengko minggune manis. Lah nggih. Lah matur pengen manis nggih, yang esuk panen Setu Kliwon, mengko minggune tak jamin manis. Begitu panen Setu Kliwon minggune kecut kabeh. Ya akhirnya matur tang kula karo montong-montong. Lha kepripun masule jare minggune ngesuke manis. Aku ora ngomong jeruke manis, aku mau ngomong nek panen Setu Kliwon minggune manis. Iya sih. Yes, alhamdulillah. Tadi salam kasanjung teman-teman Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi sesarangan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang kita harapkan, yang kita nantikan sama teman milai dunia mungkin benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal alamin. Kala wingi wulane wulan Rajab,
Mulane ibu ndonga sesuai dengan dawe Nabi, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Badhe ditambahi saged ighfir lana dzunubana yassir lana umurana. Kantun milih Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana ighfir lana dzunubana atawa yassir lana umurana. Allahumma amin. Sebelum bahkan Nabi niki riwayat sing krim tanggal 17 Rajab ampun grogi Mas. Ampun grogi nggih, pun nggih, matur nuwun. Niki kan sing mesti mboten telas, anak rasa kepur. Alhamdulillah, matur nuwun Mas. Muga-muga tangane mlebu swarga. Amin. Tangane tok. Wis tangane tok wis alhamdulillah lho Bu. Lah nggih hari ini dosane wong akeh rata-ratane nang tangan tau dolanan setan gepeng HP. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaten. Cerita Rajab hurufe niku telu, Ra Jim Ba. Ra niku saka tembung rahmate Allah, Ba saka tembung birullah. Tengah-tengah ana kalimat jenenge Jim. Jim saka tembung jirimul abdi. Ra Jim Ba. Rajab. Ra Jim Ba. Rahmate Allah, Jim jirimul abdi, Ba saka tembung birullah kebagusane Allah. Nah jirimul abdi niki napa? Jirimul abdi jebule adalah dosa-dosa nikulan jenengan, dosa-dosa kita para kawula, para hamba. Rahmate Allah, welas kasih Allah, birullah kebagusane Allah. Jirimul abdi dosa nikulan jenengan. Pertanyaannya adalah kenapa tengah-tengah dadak diselani dosa-dosa kulan jenengan? Ngarepe kenapa rahmati Allah, burine kebagusannya Allah, tengah-tengah kenapa dadak diselani nganggone dosa-dosa kulan jenengan. Barang nang tengah-tengah dihimpit dua perkara, dipelindes dua perkara, dipres sana sini digencet dua perkara, maka sing tengah-tengah niku akan rusak, remuk, hancur dengan sendirinya. Karepe adalah para kaulan Rajab, dosa-dosa kulan jenengan masyarakat Banjarnegara termasuk pula Cilacap, maka akan dihimpit barokah kebagusan Allah lan rahmati Allah. Maka dosa-dosa kulan jenengan wong nyata niku kulan jenengan menungsa kaya apa ya tetep menungsa saka tembung menung sok ora rumangsa. Nomor loro menungsa menus sing kakean dosa. Nah gue pada ngaku ya mulane bulan Rajab tengah-tengah dosa bulan jenengan dihimpit dua perkara, dipres dua perkara, dipelindes dua perkara, digencet dua perkara sana sini, rupane ngarepe rahmate Allah, gurine kebagusan Allah, dihimpit menghimpit perkara dosa bulan jenengan. Fa insyaallah dosa-dosa bulan jenengan barokah bulan Rajab, ajur kumur-kumur tinggal bulan Rajab kalawingi. Allahumma ya robbal. Nah, sederengin bahkan Nabi nglampahi Isra. Isra itu perjalanan ing wanci dalu. Mi'raj ini artinya naik ke tempat yang tertinggi. Maka orang akan munggah derajatnya ketika sabar nalikane urip nang alam dunya. Wong bisa munggah kelas loro apabila duwe ujian nang kelas 1. Wong bisa munggah SMA apabila nglakoni ujian nalikane ngarepi SMA, ya gue nalika kelas 3 SMP. Artinya apa? Sedereng imbakan Nabi Mi'raj naik ke tempat tertinggi ngarso dalem Allah, maka diawali dulu dengan banyak sekali ujian. Nalikane urip nang alam dunya. Ujian diantaranya adalah sebelum bahkan Nabi Mi'raj nang alam dunya, Kanjeng Nabi ditinggal seda wafat dua orang tercinta. Satu ditinggal istri tercinta, loro ditinggal paman tercinta sing dadi dekengan backingan limbah Kanjeng Nabi. Sopo istri tercinta nggih menika adalah Sayyidah Khadijah.
paman tercinta panjenenganipun paman Abi Thalib. Dua-duanya wafat, dua-duanya kapundhut. Islam waktu niku minoritas, yang menghujat Kanjeng Nabi begitu banyak, yang mengingkari Kanjeng Nabi juga begitu banyak, sana sini menolak Kanjeng Nabi. Ternyata ada secerca cahaya Kanjeng Nabi kepengin dakwah teng pundi sebuah kota naminipun kota Thaif. Thaif niku teng pundi, jarak saka Mekah 100 km. 100 km nganggo mobil paling 2 jam. Nganggo motor paling sejam sejam setengah naik motor 100 km lah. Niki 100 km mbiyen urung ana mobil. Ibu-ibu sekarang kepenak nyewa odong-odong, nyewa tayo siapa? Bis. Nyewa mobil, charter travel, gampang. Dulu bahkan Kanjeng Nabi walaupun anak onta, tapi Kanjeng Nabi memilih untuk berjalan kaki. Sebabnya apa? Men wong kafir pada ora curiga, dianggap mbok menawan Nabi badhe melarikan diri. Maka Kanjeng Nabi anggone tindak teng Thaif, kemudian melampah melaku berjalan kaki. Dalam keadaan banyak beban dan pikiran. Begitu teng Thaif, apakah disambut kaya wau niki? Qala'al badru alaina. Apakah duki teng disambut marhaban ya nural aini, marhaban marhaban. Apakah duki Thaif disambut dengan anak aqua? Disambut anak banyu setrum mlebu kulkas? Disambut anak niki minuman suudon, niki minuman sudan anggape kula kekurangan cairan. Niki anggape kula kenang panas dalam. Niki apakah disambut dengan minuman? Apakah disambut dengan bunga-bunga di depannya? Mboten. Apakah ketika panggung megah seperti ini? Nggih mboten. Niku Mbah Kanjeng Nabi datang teng Thaif, bahkan si Nabi melampah 100 km. Ternyata dugi lokasi Thaif, Kanjeng Nabi disambut dengan balang-balangan rupane kotoran onta, waktu karo balung onta. Kanjeng Nabi diserampang dibalang karo onta, dibalang karo tulang-tulang onta, dibalang karo watu krikil gede-gede sekepel-kepel. Kanjeng Nabi berdarah-darah, samparan berdarah. Kanjeng Nabi kemudian tindak belajar melayu, sembunyi teng sebuah bukit, di balik bukit. Kanjeng Nabi kemudian netes darah, netes lutira, netes darah. Kanjeng Nabi ketien netes badhe tiba maring bumi. Malaikat malakul jibal gawa amplop. Malaikatnya gawa amplop. Apa ini? Oh nggih. Oke, yes. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan malakul jibal, malak kue malaikat, jibal kue gunung. Dan malak kue malaikat, jibal kue gunung. Malakul jibal berarti malaikat penjaga gunung. Jadi gunung-gunung nang Banjarnegara ini kan dua malaikat piyambak utusan nih Gusti Allah. Tapi jenengan aja nantang, harus ngerti Kang, harus maring nunggang gunung, harus ngapa ketemu malaikat? Ya ora kaya niku. Sedaya niku malakul jibal tekak, malaikat sing tugasin jaga gunung. Takon karo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, apabila darah jenengan metu saka jasad penjenengan, saka badan penjenengan nganti tiba nibane bumi netes siji maring bumi, kula mboten rila. Tak yakin Kanjeng Nabi kalau sampai ada satu darah jenengan netes setetes bae tiba maring bumi, tiba maring lemah, tak jamin tak angkat gunung sing manggon nang kota Thaif, tak balang nang maring wong Thaif mangsora gepeng kaya emping. Remuk jujuk dadi rempon. Apakah Kanjeng Nabi membiarkan darah netes? Mboten. Kanjeng Nabi kemudian di darah sing badhe tiba teng lemah diusap karo Kanjeng Nabi, disebat tentang badan Kanjeng Nabi, artine aja nanti tiba maring lemah. Padahal balas dendam Kanjeng Nabi saking gampang. Pengen males Kanjeng Nabi untuk wong Thaif saking gampang. Netes darah setetes bae dijamin wong Thaif mati Tapi ternyata Kanjeng Nabi tidak membiarkan satu tetes darah tiba nih maring lemah. Coba nek sing dadi nabi mboten Nabi Muhammad, tapi sing dadi nabi ningkak gula.
Ulin nganti setetes getimu tiba maring lemah. Tak yakinkan wong Taif mati kabeh tak angkat gununge. Kalau sampai satu tetes darahmu getimu tiba netes maring lemah, tak yakinkan kae wong Taif mati kabeh diancam karo gunung diblendesi gunung. Yakin kulo langsung nyekel tisu, langsung tak usapi tak keras nasisan maring lemah. Usap-usap gosok-gosok namaring lemah mulane kulo ora dadi nabi. Dan dilala sing dadi nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki. Undi gunung sing gede tak blekna maring wong Taif. Ana Mekah niku dikubengi gunung, Bu. Mekah niku dikubengi gunung sing sebelah wetan Mekah niku jenenge niki dadi ngerti Gunung Kana-Kana. Gunung sebelah wetan Mekah niku jenenge Gunung Abi Kubais. Gunung sing sebelah kulon Mekah jenenge Gunung Kuwai Tian. Ngoten? Gunung Kuwai Tian dadi aja ngerteni Gunung Dieng tok. Aja ngerteni Gunung Perahu tok. Ya dadi ngerti gunung sing nang Mekah. Mekah sing sebelah wetan Mekah namine pun jenenge Gunung Abi Kubais. Gunung sing sebelah kulon Mekah jenenge Gunung Kuwai Tian. Gunungnya gede-gede. Kalau sampai satu tetes darah tiba maring lemah, tak jamin tak angkat Gunung Kuwai Tian, tak angkat Gunung Kubais, tak balang namaring wong Taif. Tapi jeneng Nabi mboten ora malaikat. Aku rembales saking gampangnya malah Kanjeng Nabi mendoakan wong Taif, mendoakan Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ridailah mereka fa innahum la ya'lamun, mereka tidak tahu. Maune kaya ngapa bajuke karo Kanjeng Nabi, maune kaya ngapa geting sengit karo Kanjeng Nabi. Begitu Kanjeng Nabi berdoa, hari ini sing ngarane kota Taif suasanane sejuk, suasanane dingin, suasanane kepenak. Orang-orangnya muslim, wonge mlebu Islam kabeh. Maune kaya ngapa menolak Islam. Begitu Kanjeng Nabi dia dengan sabar Kanjeng Nabi, doanya Kanjeng Nabi teng hari ini teng Taif niku dadi sentral luar biasa. Tempate adem, tempate sejuk, wonge muslim kabeh. Apik kabeh barokah Kanjeng Nabi. Artinya apa? Bulan jenengan nang pager pela aja sembarangan menilai wong langsung cek uwi-uwi. Aja langsung cek iye, ki salah, ki bodoh, ki ora dadi, ki neraka, ki swarga, ki neraka, ki swarga. Aja kaya niku. Hidup nang pager pela ini kula maturi urip langka sing ngerti mergane urip nang Karangkobar. Hidup ini seperti tempe. Maksudnya apa? Tidak ada yang tahu. Hidup ini seperti tempe kabeh langka sing tak tahu. Lho iya. Wong Taif kaya ngapa mbejujake karo Kanjeng Nabi. Begitu dengan kesabaran Nabi, malah hari ini no pusat Islam niku teng Mekah kota Taif. Coba. Anak uang aling ibadah jenenge Salabah bin Hatib niki sejarah sahabat. Salabah bin Hatib niku uang ahli ibadah, dela-dela ngambah masjid musola, dela-dela maring masjid musola, ahli ibadah mergane anak kober waktune maring masjid mergane pengangguran maring masjid lumrah. Sing ora lumrah wong sibuk kerja maring masjid. Niki luar biasa. Dan niki Salabah bin Hatib niku wong ora duwe apa-apa. Klambi be gentenan karo bojo nalekane mangkat maring masjid. Dadak gentenan sendal, dadak gentenan. Klambi dadak gentenan karo sing wadon. Akhirnya lama suwe Hatib anak Salabah bin Hatib kaya pegel. Dadi wong melarat ya ana pegele jebule. Pegele kepriwe? Aduh, Kanjeng Nabi, tolonglah kula niki didongani. Ben ngapa? Ben kula dadi wong sing sugih. Loh, apa kau kepengen sugih? Lah ya kepengen Kanjeng Nabi, temenan nggih. 3 kali Kanjeng Nabi disuni doa, Kanjeng Nabi mboten purun. Ketiga kalinya nembe Kanjeng Nabi ngrespon. Temenan gue kowe gelem dadi wong sugih. Lho, kepripun sih dene kayung diweden-wedeni Kanjeng Nabi? Lah, siki kowe ora duwe mental penerima. Anak apa-apa uman, anak apa-apa kebagian, anak apa-apa nampak. Wong ora duwe adalah nampak. Tapi mengko nek kowe dadi wong duwe, mentalmu aja nampak. Lah si nampak memberi. Siki ora duwe kepenak, ora mikiri zakat.
orang mikiri aweh, orang mikiri memberi, mikirin nampak dan nampak. Anak PLT kebagian, anak balsem kebagian, anak ini itu kebagian, anak sodako apa kebagian, anak infak apa kebagian. Tapi mengkone kowe sugih wa mimma razaqnahum yunfiqun. Siap pelangan jatah kebagian. Tapi sikit dadi memberi. Siap njang Nabi temenan nggih, siap mergane urung kelakon sugih siap. Siap temenan nggih. Biasanya kayak nampak dadi ora nampak tapi kowe dadi balik memberi. Nggih. Biasanya kowe nampak zakat siki malah dadi wong sing zakat. Nggih. Biasanya nampak infak tuh dadi wong sing infak. Nggih. Temenan nggih. Ki mengko kowe ana banda sing kudu di zakat wajib. Nggih njang Nabi siap ya. Siap, bisa ngomong dengan baik, pedenya, gagahnya siap. Al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Siap, jeng Nabi? Ya. Oke, good. Ya, jeng Nabi berdoa. Allahumma rizq salabah. Ya Allah berkailah rezeki untuk salabah. Jeng Nabi bakal mungtong ngadok mboten. Jeng Nabi awe pawitan. Pawitane apa? Rupane domba siji diberikan kepada salabah. Apa artinya? Pelajarannya nopo? Kepengen sugi pun ada perubahan rezeki. Orang mung dongan. Duit sekepok orang mungkin tiba kang langit. Anak usaha tok tanpa donga jenengan sombong. Mulane anak donga, anak usaha, anak donga, anak usaha. Syukur-syukur Mas, anak tambane maning nomor 3. Apa gue? Rupane tirakat, tapa, japa, serana, tapa, japa nendonga. Wong kepengin apa ya kudu ndonga. Contoh, Ibu Mas Ulin yang pengen mangkat gaji, ya lakoni 3 perkara. Siji, donga, japa, Allahumma kaji. Karena doa adalah implementasi dari kepenginan. Ake wong duite pirang-pirang belara-belara orang mangkat gaji, ya ake wong nyata nih mergane ora kepengin. Dan doa adalah implementasi dari sebuah keinginan. Nyulah kepengin mangkat gaji itu doa. Kapan ya? Ya Allah kaji donga. Japa donga, seranane daftar. Sing penting daftar, makanya bukapan bayar bisa orang daftar dingin. Loh, itu kan juga bagian dari usaha. Daftar ini ku orang ketang melu undian kang ngerana nang mall-mall. Dia umroh melu lah mau mana-mana melu mangkat. Ini ku bagian dari nopo? Dari usaha nomor 3. Japa serana tapa. Ya tapane apa? Ya tapane kudu gelem rekasa. Duit 10.000 sing kudune kudu bakso ora lah nyong kok penginan kok tak nyelengi kena nggo mangkat besok ora ketan 30 tahun maning kan lutung. Lumayan. Lah ya pirang-pirang tukang becak mangkat gaji, tukang rongsok mangkat gaji. Hidup mulai kalau mangkat hidup ini seperti tempe tidak ada yang tahu. Iya. Salabah. Donga ditongen oleh Kanjeng Nabi. Sarate ana weduse nggo pancadan pawitan ge modal. Lah iya, sami Mas kali bulan jenengan kepengin berupan rezeki ana usahane iya, ana dongane iya. Syukur-syukur nek cara kula matur malah kudu diimbui tiraka Senin Kemis. Petone jenengan dina weton dina laire apa, nggo jaga-jaga awak. Lho, nggo jaga-jaga awak nggo nek ora dewek sing ngreksa sapa maning nek ora dewek sing tirakat sinten maling nggih Mas. Nggih, maka dereng bos kata sangat ning jenengan takun tirakat kata sangat. Kenapa kon tirakat kon puasa ben mukum barang jenengan sukses dadi ana syukure. Ya ibu nih misalnya, ibu nalikane puasa Ramadan jam 3 sore. Wong nek senenge nyepelek nang panganan mergane langka syukure. Apa ku jaman kanggo anak-anak ora mergane langka syukure. Apa ngene madang langka luweh uyah tok. Langka jelang tatok apa enake langka syukure. Begitu mengko sampean lakoni puasa misalnya sing simpel mawon lakoni puasa Ramadan sedina bae biasane mangan ping 3 sedina dibagan ngono setengah hari orang mangan jam 3 sore kene weteng nggih cacinge demo cacinge lah ya biasanya esok wis megang karo bolet karo budenan apa
ngomondan jam sangawan madang sarapan, mengko jam bedukawan ya mangan mie ayam, sorene mangan soto ayam, wong ini maring kana-kana pecel ayam, pecel lele apa. Lho mungkin kawite subuh nanti jam 3 sore wetenge kosong. Wong nek wetenge ngeli pikirane ngalih. Weruh kabel bundet kaya weruh mie ayam. Pikirane ngalih sih ya. Lah iya. Banyu putih nek secara umum wajar, lumrah, ora enak-enakan. Golek teh ya sing enak, es teh, es buah, es belewa, es kuwut nek musim-musim umum. Tapi begitu jenengan ngakuni puasa, banyu putih mung terima banyu putih jam 3 sore rasane segere pol-polan. Weru kecoa kaya weru kurma. Lah nggih. Enak temen ana pakai ujug bulan nu kecoa nu kecoro ndarani kurma lah iya. Masyaallah. Weru banyu nang glek apa ngendong nang tengah dalan darani banyu kopi, es kopi, padahal anu banyu aspal. Kenapa semuanya betenge ngeli pikirane ngalih. Mulen nih kon ngapokon duwe puasa, ben ana syukure. Iya ya, jebule banyu putih enake banget, jebule banyu bening enak banget. Ora kudu sing kaya. Kae mangan segas nasi padi beras, nembe siki-siki dulu darane napa? Segat iwul cara ngeniku lah ya oyak Bu nggih. Oh, segat jagung, segat iwul nggih. Mulane masalah lare-lare kon gede tirakate ben ngapa? Begitu jenengan ana rasa kepenak, ana syukure karo nikmate Gusti Allah. Mulane zaman dulu wonten syair kawula cilik padha nelangsa sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkusa kaum priya padha disiksa akeh wong kerja paksa ngorbanake sanad bateh lan tangga saka wong Jawa kang ngateng bandha sebab edan marang bondo kawula cilik suwal kadot